bisa nampa bakal kajaga yen pancen durung katekan mring kuwasa. Nimas musti kandheng ati tresnaku iki donga iki abadi do dewa-dewa ning asmara warna ati kawula kula laput tresna lan gandhang ning sliramu isih nyawiji muda laras lho iki. Sampun katur sedaya lakon ayang-ayang siratan kata-kata paguyuban dan juga kita persembahkan buat Mas Wahyono ya. Asik asik Mas Bani, kontraktor pemasaran yang menuju Premanong 1 siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiamu ra bisa duweni marang Satyah
midhangetaken ugi Mas Marno Brno warga besar Margo Lembu sugeng midhangetaken siang pantoro ratri eling manis ning ati setiamu rapi so duweni marang yang Aji matur sembah nuwun sampun kepareng kader lakon masih bersama Bunda Laras Sokenya Indonesia.
oke iki. Oke katur Mas Karno Kasur. Oke Pak Sugimin. Mas Dwi Juragun Kayu. Blandong wonten ing Watu Ireng. Mas Gondrong kicing miring rambil bolong sisane bajing ayo mas jangono mas kicing miring kita baling ngulon tresna tenan panggian sawong keling wayang sing digawe kayune jati yen ta eling jaman semono aja gawe rusak ing ati mas kicing miring kicing miring jalan sepur dilompati najan ajur umur ya Bapak Nardi Juragane sepatu wonten ing Semarang luar biasa Biloro karisa likur tak pikir-pikir gak melu duwe ora liwat dadi sadulur ayo mas kicing miring mas kicing miring Bablas pertelon bungkrut mawon Mas Dwi. Kicing miring Mas Dwi. Kicing miring timun sigarane. Ya. Monggo Mas Karno Kasur. Ijo-ijo. Sugeng midhangetaken. Ijo-ijo pertelon bungkrut.
joget kae Pak Dede. Ya. Ya. Dededededed. Ya. Ijo ijo siji palairo. Loro. Siji sing gemati. Pokoke sing gemati, Dek. Ya ngono jek. Ya yen lara. Gemati. Ya Mas Dwi, Kudu langsung gemati. tukruk-tukruk. Apa ki? Ayo Pak De. Nang pertalon pungkruk welengku karo kowe jaluk dipatok wantine jagone glurung aku budal Yeah. metuk mayang nganti teklak-teklo rasa bar atiku kutu-kutu dan ketemu karo sliramu Halah tenane. andane gelang alit sing tak anti rina wengi kangen iki muga tok jam tak sawang kembang netramu wong ayu kaya ketok iki penrindu Aduh ya. prasasan ke siramatu nalikane ono rangkulanmu
Ugi mangke Mas ngapunten Mbak Riri nggih. Nggih Pak Sakiman. Monggo. Linalitan bisa saya suwe saya angelela rena wangi ngeleng-ngeleng dadake sing lancerabune ayaya iya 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 salala ya masuk saben mapan gawang-gawang wong katon esemu lambene sini karo jambe wong katon mripat linalitan bisa saya suwe saya angelela rena wangi ngeleng-ngeleng gadake sing lancerabune ya Nggih, pun sak lagu mawon.
Pritama. Awakku iki sawene usum dangdut iki aku kangen kleningan tenan. Nggih. Nggonane Pakde anu ki lho. Dilalae uleme tekane wae. Nggih niku men. Wis, nggih, wadut. Yeah.
bojo. Ayah. Yen nyawang manis sesemu kaya bisa luluhke atiku. Iya iya iya. Eno wangi ra bisa turu yen kelingan solalan guyumu. Tresno iki tak titipke jaganan nganti salawase. Tresno iki ra bisa pisah senadyan aku ning ngadep papane. Moga bisa tentrem salawase. Nadyane ngatomo maneh, nanging aku tetep eling kowe. Masih digoyang lagi Mas Bra. Ayo lo mesin aja say. Pokoknya disambung meneh, disambung terus meneh. Sambung terus no. Jenenge wis disambung ya ngono kuwi. Febri Ijo. Suwung rasane ngatiku sepi nyanyet wis tanpa sliramu. Duh wong ayu ana apa kok luntur tresnamu. Tresno sejatine suci, lamun iku rasa mring sliramu. Lancir kuning tanpa berat tansah ngalamunke. Waspo kang tumetes bukti nyata aku nandang kasmaran. Uga mono kang dadi tani ning katresnanku. Yenno sira isih tresno, ati iki ra nampek tresnamu. Yang to biyen kae sinitra ing jan. Ose ojo deg-degan